Ya alhamdulillah, Bapak Ibu dikersakne Allah, kula enjang menika saged silaturahim. Dados wau sing pun ngendikake Pak Yai, wau manti-manti masjid digawe apike kaya ngene, sing sae kangge saine kaya ngeten, biyen nek kepengin nganti ngiler kaya apa di masjid api. Wong wedok niku ngemiki sak sesepan entuk 100 kebagusan padahal pinten sesepan. Lah nek nganti kelas 6 wis sik ngemi. Pirang kebagusan iki ya Allah. Lah ngeten iki saine mboten dinggoni eman eman. Lah ngoten monggo selawatan yen nggih sholli ala Muhammad. Mumpung urip ayo do ngaji, yen ra ngaji bakal rugi, rugi donya ra dadi ngopo, rugi akhirat bakal cilaka. Allahumma salli ala Muhammad rasulillah, ya Rabbi salli. Wassalim urip iku ibarate lunga dolan mampir ngombe, ora suwe tutup mangsane, bakal bali yang pangerane. Allahumma sholli Muhammad rasulillah, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Shalli ala Muhammad. Niki siir sing kula aturake nek dipahami niku ten ati mriki ngenes ibu. Berarti wong urip kudune ngoten, mumpung urip kudune ngoten. Sing diaturake Pak Yai wau leres. Urip niku mergo mampir ngom. Mboten suwe Bapak Ibu. Kula wingi Selasa kuwi ditinggal mbah kula Selasa wingi. Rebone Pak Lek kula. Pak Yai Nur Kholis ngebel kula ten pundi wau dalu tiange tahlil. Jadi Selasa Rebo niku kalih Bapak Ibu. Kula mriki niki ya alhamdulillah bareng tekan mriki niku amit 1000 malih bunga. Wau mangkat niku ya Allah Gusti. Bapak Ibu rahimakumullah, kula kemutan sabda pangendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiyang sing miyos saking dalem bismillah ditoto atine. Semangat jari Pak Yai mau. Insya Allah niate ngaos niki dibuka ake lawang tumuju suwar. Malah Kanjeng Nabi ngendika man ghoda ilal masjidi aw roha a'addallahu lahu fil jannati nuzula kullama ghoda aw roha. Maksudnya pripun Bapak Ibu? Sinten tiyange enjing-enjing utawi sonten tindak masjid? Enjing utawi sonten. Kalau wingi Ramadan niku sonten ngaji terus Bapak Ibu. Ba'du asar, ba'du asar. Mergo sakniki Ramadan pun telas diganti ngahat pagi.
jenengan kok tindak beriki a'addallahu lahu fil jannati nuzula. Allah nyawisake panjenengan daharan sing lezat, daharan sing nikmat wonten swarga. Kullama ghoda auraha. Selagi jenengan niki ten beriki setiap tindak masjid, tindak ten ngene sian apa enjing utawi sonten, dicawisi kali Gusti Allah. Disediani daharan sing nikmat, sing lezat wonten swarga. Alhamdulillah. Niki sok ben dahare Bapak Ibu. Naneme sak niki ngunduhe sok ben. Lah. Mila keterak Ramadan seneng napa seneng? Bungah napa susah? Bungah Bapak Ibu. Bungah napa susah? Ana sing muni wah Ramadan teko, nek ngene aku marake gering, ana sing ngono bareng. Padahal nek tiyang sing iman insyaallah atine bu. Nah, kula kemutan dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lau adina Allahu lis-samawati wal ardi an tatakallama. Langkolata pusyara liman soma Ramadhana bil jannah. Kula nek kemutan niki ayate dawuhe Kanjeng Nabi kelingan lagune Dul Sumbang. Sampeyan ngertos Dul Sumbang? Lah kok ngeten artine diparil umpama langit bumi iso ngendika. Gusti Allah paring idin langit bumi iso ngendika. Lah nek Dul Sumbang kan kalau bulan bisa ngomong. Tak ngeten iki. Kan nek diselawati yo penak salatullah salamullah. Dia jujur tak akan bohong. Jujur bulan. Lho nek ngendika jujur, lha iki langit karo bumi ibarat kok diparil iso Gusti Allah paring izin saged guneman, gunemane ngeten iki. Busyara liman soma Ramadhana bil jannah. Nemu bungah tiang sing poso Ramadan pikantuk swarga. Sing poso sampean nggih bungah totok dereng poso niki badane pun diharamake mlebu neraka napa malih ngantos poso entuk swarga Bapak Ibu. Mulane monggo khususipun target kula njenengan sami sak lebete Ramadan kados pundi mangke Ramadan niki rampung kula panjenengan sami saged meraih setunggal takwa ping kalih pikantuk ampunan saking Allah, ping tiga iso diangkat derajat ning akhirat, ping sekawan awak niki bebas saka siksa geni neraka, ping gangsale iso mlebu swarga. Kados pundi iki targete kaya ngoten niku. Dadi selami Ramadan dijogo estu Ibu. Wah, poso pertama dalan ngarepe kula kuwi nganti jam 09.00 ora ana wong liwat. Wah, sopoan jan masyaallah. Ora ana sing liwat esuk-esuk nganti awan ora ana wong liwat. Poso pertama, wonge sopoan kabeh. Alus kabeh. Traweh pertama, kebek po langgar. Wis, ora langgar ora masjid. Lah ana mbah ngene kuwi sepuh tak takoni mbah gasik nimbah gasik cah piye? Wah, cah piye aku. Oh, ya wis apal iki salate traweh. Oh, gerang pongkrang ra iso. Jejal usoli traweh. Amune ning ngono usoli traweh. Iki malaikat ora pangkel usoli traweh. Mangkate gasi manggone ning ngarep ngentutan sisan. Ya Allah Gusti. Iki wong tuwa kaya ngeten kepingin nenek piyambake niku kepingin ibadah sak lebete wulan Ramadan. Masa Allah ditikel-tikelake sedaya ngibadahi kula njenengan sami para. Sak lebete Ramadan, masa Allah. Kroyokan. Lah niki pirukunane umat Islam masa Allah kental sangat sak lebete Ramadan njenengan persani. Jamaah bareng, tarawih bareng, zakat bareng, salat Id bareng, ujung-ujung
kental banget Masya Allah. Saklebete Ramadan luar biasa Bapak Ibu. Wes kroyokan jamaah niku. Wes lajeng termasuk tadarusan ya luar biasa. Tadarusan. Dados ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu ibadati ummati fi Ramadan qiraatul Quran. Ngendikane Nabi, utamane ibadah umatku wulan Ramadan niku maos Quran. Wah, nek kula aturake Bapak Ibu niki ten Mekah. Tamim Ad-Dari Sa'id bin Jubair. Lajeng Utsman bin Affan niki salat ten Ka'bah kok katam anggere sak rakaat katam sak glondong. Jajal kaya napa niku. Mujahid antawis Isa kalih Marib mesti katam. Paling kuatah katame Ibnul Katib. Mosok siang saged ping sekawan. Dalu ping sekawan. Dados selama sebulan 30 hari niku katam 240. Luar biasa. Lah kula jenengan katam ping pinten? Maca napa mboten? Nek dereng maos monggo sok mbiyen. Ingkang mboten saged maos Quran cukup surat Ikhlas. Kula nate ngimami ten gene lapas Kendal penjara Bapak Ibu, badane kultum ngeten iki kula tanglet kalih Mas niku Mas. Selami Ramadan katam ping pinten penjara mriki? Anu Pak, selami Ramadan katam ping 8. Wong penjara kok Ramadan katam ping 8 niku. Lah masjid mriki katam ping pinten? Kata pinten pengkale. Lah ni, Masya Allah luar biasa. Dados kados pundi selami Ramadan Bapak Ibu, bahasane kula njenengan sami niki nitih kendaraan gaspol. Semangat jamaah muangkat traweh mboten nate absen. Nek ngertos fadilah traweh akhir ngantos akhir Masya Allah jenengan Masya Allah ora bakal tendalem tok. Muangkat terus nih. Tapi kadang-kadang Masya Allah arep tekan poso akhir tanggal selikur niki amit sewu jamaah rodok maju sing sepuh kadang-kadang niku diparani anak putu mbah iki konggoe makmu mbah konggoe makem mbah digawak ke kunjungan pirang-pirang padahal arep taro taraweh kadang-kadang ora sida taraweh lha putune ning kono ngrusoki njaluk apa lha padahal malam niku malam sing berkah lah termasuk umpami jenengan nggih saged taraweh malam sing kaping 27 ten mriki dikandhakke atahuwa alfa darajatin fil jannah. Allah ki paring jenengan saged diangkat derajate 1000 derajat wonten swarga. Ora seneng Bapak Ibu. Mongko saya mepet niki wingi 29 dikandhakke atahuwa sawaba. Gusti Allah paring ganjaran alfa hajatin makbulatin dikai ganjaran kok 1000 haji sing ditompo Gusti Allah malam 29 wingi niku. Wah Masya Allah niki nek ningali saking barokahipun mila Bapak Ibu nek kula panjenengan sami selebete Ramadan insya Allah tansah taat dateng Allah sedaya niku mangke badhe dipun ijoli swarga kalih Gusti Allah. Mila ngendikane Abul Hasan, kullu taatin sawabul jannah. Sedaya taat sing jenengan lampahi arupi salat tarawih, darus, so senes-senesipun niku ganjarane swarga. Napa malih ibu-ibu, Masya Allah. Sing damel bukonan sinten? Bapak napa ibu? Lah sing damel sauran bapak napa ibu? Lah muga-muga niki Bapak Ibu amit sewu, khususe ibu-ibu niki pelajaran kangge jenengan. Mboten namung nek Ramadan rotok, nek mundut-mundutke bapak napa bapake. Tapi mboten Ramadan jenengan mawon mangke kudu betah. Betah napa mboten ibu-ibu?
kadang yo ngeten niku bapake klunting-klunting, Pak meh maem. Ah Bu, es gone cething. Lawe wat aja. Segone cething, lawe wat aja. Nggih poso diledeni temenan, bareng bodho rampung kok ora diledeni. Iki berarti posone mabrur napa mboten niku? Kula kandhake bapak ibu, bapak-bapak ampun kalah. Jenengan amit sewu ragat sekedhi MC membikin rumah tangga harmonis dan penuh berkah. MC ngertos. Sakwijining dinten mergo arep bodho. Wong wedok niku nek ditukok-tukokke seneng napa seneng? Ora sah sing larang-larang. Wong kelase desa. Mosok sampean kepengin koyok Sahrini, yo angel. Iki sing rawuh ora kuat kok bojo Sahrini. Lah wong kangge napa? Kangge kesaenan badane seminggu kok 15 juta. Amit sewu babe, kerudung warna-warna Camelia Koko 7.700 kerudunge sampean. Rego piro? Wes sing naosa 8.400 wis sarine iki lho bros 12.600 nek kudung mbek bros dikumpulke 21 juta kuwi nek tukoke kudung kabeh didome ibuke entuk 99 wis apik-apik lah nyandang rasa sing renes-renes sing penting saged nutupi aurat. Lah ngoten, sawijining dinten enten bapak-bapak kepengin nyenengke garwane tapi berkah. Duite mung 1000 Bapak Ibu. Mlampah ten Kaliwungu ten gene toko emas ngoten iku mbik milang-miling. Jebule ana MC, Ibu. MC niku niku napa? M niku emas, C niku cantik. Sampeyan mas cantik. Nek tuku sing asli serak gram kuwi regine 800, ditukoke mas cantik sak gram mung 30. Dadi dhuwit sak juta kuwi susuk 250.000 entuk 20 gram mas cantik. Sing wedok kan tidak tahu. Dinggo mas, mas, ya Allah disikep sing lanang, gedene rak po karo wonten mriki niki. Wah, ora ngerti regane SPPO, sing penting penampilan oke, Mas. Sing wedok muni ngono. Wah, wah, wah. Ngono bar ditukokke gelang masak Allah ibu-ibu. Wes utek-utek ngene iki, ora ndedekke pahala besar sing lanang pinter berarti. Enggak weke utek-utek, Mas unjukane malah pintere polo mane pol kok. Lah gaweke unjukane dibanding poso setahun apik gaweke unjukan. Wes jajal. Klutek-klutek mas daharane ora kae cepeng lawe wajan iki lu mendut ke daharan mas iki daharane langkung saya tinimbang haji tinimbang umroh jajal koyok nopo engko nek sare iso bareng biasae mungkur malih madu kuwi koyok sholat ning ngarepe Hajar Aswad sampean ganjarane wong wedok ganjaran totok masa Allah wis bar depan-depan kok esuk-esuk umpama jari Elvi Sukaisi basah-basah-basah seluruh tubuh. Kuwi kok ganjarane langkung saya tinimbang kurban 1000 kambing sing diparengake fakir miskin. Ono sing ngandhakake luwih apik. Ganjarane ora ana meneh kejaba jalan menuju surga. Ganjarane paling apik jalan menuju surga. Kuwi adoh sesuk Bapak Ibu. Lha jenengan ki asline ganjaranane wis pirang-pirang meni. Mulane sing ati-ati direksa niku. Lah engko sing nom lek ada sadus wae lah. Lah nalika hamil, amit sewu ibu-ibu hamil padha jenengan perang sabilillah. Jihad sabilillah. Masya Allah nalika badhe nglairake. Ya Allah, kaya ngoten keringete ngeden pret. Buka telu, pret, buka papat, koyok ngono ganjarane kok padha karo sak haji. Lha sampean ngeden ping pinten niku. Masya Allah, nglahirake putra, oe, ngendikane Rasul, sampean wis padha poso 70 taun, salat 70 taun.
wong wedok niku ngemihi sak sesepan entuk status kebagusan padahal pinten sesepan. Lah nek nganti kelas 6 wis sik ngemih. Pirang kebagusan iki ya Allah. Wis. Koyok ngeten. Iki gara-gara Mas cantik malah koyok ngeten, Mas. Klambine dicopot tak kumbahke. Ngono ya ngono. Padahal klambi siji ibu-ibu dicatet 100.000 kebagusan. 1000 derajat. Ala 2000 di ngapura karo Gusti Allah. Saben srengenge metu entuk pengapura niki wong wedok. Aku kadang-kadang yo amit sewu rada cemburu ibu-ibu. Nalika garwa kula ten gene Lirboyo tigang dinten mergo putra niki sinten mriko gerah. Lah aku kok ngombe dhewe no kira-kira malaikat ndak nulis iki 10.000 derajat. 1000 kebagusan nek klambine wong lanang dikumbahi wong lanang kira-kira malaikat nulis mboten. Aku yo bingung. Masak yo kula, asah-asah yo kula, telung dina kuwi kok yo ngangkuh ibu-ibu. Telung dina totok ning. Lah mongko jenengan kuwi awet kuwi, awet manten anyar masak wae. Ganjaran tok ibu-ibu, mulane badane Ramadan iki monggo. Ramadan wulan pelatihan. Sakniki traweh ical. Nggih napa nggih? Tadarusan ical. Mboten kudu ndarus ten masjid. Lah, mangke ten dalem. Terus zakat pun ical. Wis. Lajeng sakniki sing tasih napa Bapak Ibu Id wis ora ana. Sing tasih namung jamaah kalih ngaji. Lan iki monggo cara jenengan dereng poso jenenge uler amit sewu. Amit sewu makme mawon god dok. Sakniki wulan Ramadan jenengan dadi entung, ndilor dikidul dikihir. Ana bar uler dadi entung ra iso mecah ibu-ibu. Begeguk entung tok nganti garing. Ana. Dadi posone niku ora normal. Lho poso kok muni ngene. Kang lho kok ambune kok rokok dan garam, Kang. Ambune rokok dan garam. Ana sing mangkat kerja padahal mengiki sahur bayem, mengi sahur bayem karo anake bojone. Ngono kuwi bali masuk angin dikeri mutah-mutah, metu sarimi. Iki ora curiga mah. Lah Mas sampean mau bengi kan sahure bayem, mutah-mutah dikeri kok metune sarimi. Angin iki kan ora sehat posone. Koyok ngeten kepengen kok sok mbien kok iso mlebu swarga. Sempeting bodoh ning ngono sing penting bodoh. Ayo rak bodoh bodong Mas. Lah ngeten. Dados para rawuh rahimakumullah menjelang arep bodoh mawon gara-gara pirang-pirang. Arep bodoh niku mulane nek garwa sing salihah. Masa Allah anut wae ibu. Dik yo sampean rak tak tumbaske apa-apa. Ora usah Mas. Ana wong wedok kaya ngene. Awit biyen anak siji nganti anak 5 gelange sik karet. Meneng we. Wes niku ana sing masak wae anggere arep bodho bronto yudo. Mergo apa Bapak Ibu? Arep bodho anggaran niku kathah. Amit sewu, munjung mara tuwa, munjung pernah tuwa. Nggih napa nggih? Koyok ngeten isik nyandangi garwa, nyandangi putra. Niki nek mboten gadah bondo lek koyok nopo. Wah, sing lanang mboten kerja. Sing wedok ibu-ibu cincin ngalor ngidur, cincin ngalor ngidur. Sing lanang wis ngerti. Iki mesti rada emosi. Poso ra kon emosi, Dik. Wah, tambah cincinnya dhuwur. Sing lanang wis ngerti. Terus sing lanang nyanyi bahasa India ngeten. Arep bodho pikiran ngelu, wis ngerti sing lan. Durung nyandangi anak bojoku. Bojoku ulate welu. Aku nganti rak bisa turu. Kaya mendhum musim kepitu, oh my darling mecucu. Sing lanang. Sing lanang, my darling ya Allah kasihku kamu mecucu. Lah wong ora dikai penggutan kok Bapak Ibu. Yo mikir kadang ana sing berbodho ngoten niku masyaallah. Nggih,
ana sing bronto yuda enten sing mboten. Dados monggo sak cekape mawon, sing penting ibadahe diparingi tutuk, trawae tutuk, saged ngaos, saged poso kanthi lengkap, mboten wonten alangan menapa-menapa, khusus sing sampun sepuh. Dados monggo Bapak Ibu minangka kangge koreksi. Pasane kula jenengan sami pun sae napa dereng, pirang-pirang sing poso mboten pikantuk napa-napa. Intuke salit, intuke ngelih. Mulane ba'du salaf ngandhakke ahwanusiyam, poso paling enteng tarkut to'am wa syarab. Angger tiyang niku ora dahar, ora ngunjuk poso. Kewan mawon saged dikurungi ame enjing, ora usah diparingi maem, ora usah diparingi ngombe, niki wis poso. Ki kewan. Lha badhe salat ngandhakke idza sumta nalika jenengan poso ibu-ibu sing ati-ati fal yasum sampuka. Niki telingankan poso. Wah ana wong padu sampean nguping. Wah, ayo terus, terus senenge malah polane wong padu. Ya ana. Lah nderek niki nderek poso wabasa ruka mripat niki nderek poso ampun ningali maksiat. Lah kadang-kadang enten poso niku amit sewu sak kesuk cetuk sak sore bende tengar tipi enten ibu wingi malah ana wibar bodho kita kandake yo biasa ora tau keri sampean kok. Jamaah kok kari cak rokaat kondiyu. Aku ndelok sinetron Cinta Setelah Cinta. Oh, barbare kan ono Cinta Setelah Cinta. Kari cak rokaat ngono yo guja-guju wae. Hasilnya kak yo gelo, gelo rak menangi salat genep rak ngoten. Lah, dados para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki telingan poso, mripat poso, walisanuka anil kidbi, iki dirksa saka goro. Wa anil maharimi lajeng saking perkara sing haram. Dirksa lisane, wadak adal jari lajeng ampun nglarakake tonggo. Poso alhamdulillah ngene kula ora ana padu ibu-ibu. Mriki enten padu. Gini kula alhamdulillah wis wayah ngaji bareng. Wah kabar asar mangkat kabeh kowe sok mangkat. Traweh wah royuk-royuk masyaallah. Ngono kuwi bar bodho kok beda. Nah aku piye? Apa umat kuwi mergo umat-umatan? Nggih. Padahal dikandhakake kados pundi poso sampean kuwi sae. Sae posone mboten. Lah poso sing kabul kaya napa sing ditampa Gusti Allah. Lah poso sing sae siyamuman salima siyamuhu minal ma'asi aulan wa fi'lan. Poso sing apik Bapak Ibu poso ten mriki niki sing slamet saka maksiat ucapane perbuatane. Sak lebete wulan Ramadan, kadang esok ngene iki jengkel ya muni ngene kok engko bengi ra nek ora poso, ngono iki ngancam Pak Rawus. Mosok ngancam padahal engko bengi iki ya isih poso wong Ramadan, kok ora mikirno. Lah Gusti Allah ndak mboten mireng sing kaya ngeten iki ya ngertos to Bapak Ibu. Mosok ora ngrawusanku bengi ra nek berbuka tak parani tak krawus. Niki alhamdulillah ngene kula mboten-mboten. Dadi amit sewu, poso sing sae dikandhakake kaya ngoten iku slamet saka maksiat ucapan perbuatan. Walamu ana lama taqabuli saumi Ramadan ayyakunal abdu ba'dahu ala taqwa wa ta'ah. Ngertoso Bapak Ibu, poso niku sing ditampa kalih Gusti Allah alamate ketok. Posone ditampa kalih Gusti Allah badane Ramadan jenengan tansah takwa dhateng Allah, tansah taat dhateng Gusti Allah. Mulane cara jenengan dadi kupu, uler entong dadi kupu, jadilah kupu yang cerdas.
kupu iso mabur, maksudnya posone sampian kuwi mau nek dadi entung iso dadi kupu mabur, berarti sempurna, mabur alias mabrur, berarti posone api iso mabur dikek nikmat kali Gusti Allah. Maune godhong sakniki goleke madu, mergo dikai sayap, madu ning kono parani, mangkono parani kecandhak kabeh. Cara sakniki ne ngaji ten masjid, mangkat tahlilan, mangkat selawatan, mangkat manakipan, mangkat layat, mangkat apa meneh golek berkat. Mangkat. Wes. Iki nek kupune sing cerdas, kupu sing mabrur kaya ngeten iki. Lah ngoten. Dados ten mriki badane Ramadan rampung, aku kula aturake Bapak Ibu, terus jenengan badhe padus sing kados pundi? Sing sae kedah saged bedake nek Ramadan winganane jamaah kuwi tikel 70 salat fardu. Lah nek sakniki wis ora Ramadan, jenengan sagete ngoyak namung jamaah angsal 70. Ten mriki niki. Lah mila kados pundi mangke? Jamaah monggo ya termasuk salatipun, termasuk pengaosanipun niki dibukakake lawang tumuju swarga, lajeng panjenengan sami dicawisi daran sing lezat, sing nikmat benjang wonten swarga kalih Allah Subhanahu wa taala. Lah para rawuh ingkang kawula mulyakaken, sak badanipun Ramadan sampun rampung, akhir nika ngendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza kana akhiru lailatin fi Ramadan bakatis samawati wal ardu wal malaikah musibatan li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nalika akhir Ramadan Bapak Ibu cara ngobengi niku terakhir, langit bumi malaikat nangis kabeh. Nangisi kula panjenengan sami musibah umate Kanjeng Nabi. Mergo napa? Donga sing kabul, donga-donga sing biasa di sembadane kali Gusti Allah wis ilang. Sedekah sing ditikel-tikelake ilang. Wis neraka sing mangune iki rene gone Ramadan prai sakniki mulai digebuki. Ya jal niku. Kaya napa? Wes. Entek nisan kula jenengan ditinggalake kalih kaya ngoten wulan sing mulya. Langit bumi malaikat nangis kabeh, tapi sampean malah arep bodho ayeme rak karuan. Nggih napa nggih niku? Kok kualek no Bapak Ibu? Kualek kaya ngeten. Mulane keterak bodho niku masyaallah. Sing sae kados pundi Ramadan rampung keterak bodho. Nek sing sepo-sepo amit kaya Pak Yai. Ngeten iki amit sewu kathah nangise Bapak. Terutama ya Allah, wulan sing mulya ninggalke kula Gusti. Isik kelingan wong tuwa, kadang kelingan garwa. Kaya niki Pak Lek kula, contone ya Allah Gusti, biasae kok Ramadan, Pak iki unjukane, Pak iki daharane sing laden wis ra ono. Iki nek keterak bodho nangis napa nangis? Nangis, makmu muni ngono ku ya muni ngono, nek cara wong desa makmu muni ngono. Moga-moga entuk pengapura ya Allah Gusti. Didongaake. Ngoten. Dados keterak bodho nika masyaallah Bapak Ibu, sing sepuh-sepuh kathah sing doa amit sewu. Kadah to nebak kelo, kelingan badane ya Allah. Wis ora sempurna maksude niku maune tiyang kalih malih katon setunggal. Kelingan anak-anak amit sewu ten Jakarta, ten Surabaya. Iki nek wong tuwa niku kok masa Allah kadang-kadang ora dahar mboten sekeca ya kelingan anak-anak ngeten. Mulane Bapak Ibu kala wingi niku ten Cangkring tiyang mudik mergo kepengin weruh kampung. Ya Allah Gusti, numpak Honda sing burine ana koyok nika. Kopere gedhe niku. Tekan Masjid Cangkring niku taun sing kepungkur. Numpak buanter ngantuk lanang wedok. Jebule niku ora kenceng dalan ngencong ngiri nabrak tembok nggoke kolah masjid. Terus kayak ngambruk ngoten niku jebul wingkinge niku kok kali Bu. Dados piyambake nyeblok ten lumpur. Nyeblok kok ten lumpur enten banyune mili niku.
Wih kepengen badan ten omah. Yo mati ra wong loro. Dadi tinggal beritanya sampai di rumah. Kuwi kepengin silaturahim ten kene tiyang sepuh. Mila bodho niku masyaallah digoleki kabeh. Nggih winganane jamaah tarawih bareng, ngaji bareng, ujung-ujung bareng. Sing ada-ada diparani cara sakniki teman akrab. CS nek wong biyen beda meneh Bapak Ibu. Cara saiki kanca kenthel kuwi nek wong biyen gendeng. Aku ora paham. Ora paham. Aku ora wani muni. Nek wong biyen ki nek ngomong penak epol. Wong biyen niku. Dadi nek cah saiki CS, iku CS ku ki kanca kenthel. Nek wong biyen malah gendeng opo ngono. Sing gawe ngunci wae kae ora ora wani gembokan ora wani yo. Sing ge ngunci kae munine beda. Kuwi wong wedok wong lanang aku yo ora paham. Sing gawe ngunci kae Bapak Ibu. Mune ngunine yo kontrolan. Apa wong biyen. Oh, senter kuwi ora iso sentolop. Wong biyen bahasane masak. Lah kaya ngeten iki. Dados Bapak Ibu rahimakumullah ingkang kawula mulyakaken, lajeng wonten mriki jenengan silaturahim silaturahim kula kandhake mboten namung diparingi dawa umure, mboten namung diparingi tambah rejekine, tapi setunggal cerita kula kandhake. Besok dina kiamat wonten hambanipun Allah Subhanahu wa taala. Ana kawulane Allah dudu nabi, dudu tiang mati syahid. Tapi nabi kalih tiang mati syahid cemburu. Mergo Gusti Allah paring kedudukan tinggi ten mriku. Lah kae sapa kok ora nabi, kok ora wong mati syahid, tapi Gusti Allah paring kedudukan tinggi ten mriku. Sahabat matur kalih Rasul, Rasul lah niku sinten tiyange kok diparingi kedudukan inggil kalih Gusti Allah mulya banget. Jebule Bapak Ibu niku sinten? Jebule niku tiyang sing nalika ten alam donyane saling mencintai karena Allah, saling menyayangi karena Allah, saling mengasihi karena Allah. Padahal boten enten hubungan darah, boten wonten hubungan kerabat, boten wonten hubungan nasab. Ora hubungan darah, ora hubungan keluarga, ora hubungan nasab wong liya. Tapi piyambake masya Allah dina kiamat rupanipun ku iso bercahaya, rainipun ku bercahaya. Nalika tiang-tiang sedih kabeh mboten sedih. Nalika tiang-tiang sedoyo sami wedi, tiang niku mboten wedi. Niki barokahe silaturahim. Napa malih sedulure dhewe. Niki kalih wong liya. Dados monggo dados Bapak Ibu rahimakumullah, kados pundi sing dingendikake Kanjeng Nabi saged kula panjenengan sami lampahi saben dintenipun. Dados mboten namung Idul Fitri tok niku silaturahim niku. Mila Kanjeng Nabi ngendikane layat khulul jannata qati'ur rahimin. Ora bakal mlebu swarga tiyang sing medhot sanak raga. Ten mriki niki kula kagungan setunggal cerita Bapak Ibu untuk mengucapkan kalimat la ilaha illallah niki masyaallah kangelane mboten kantenan. Miftahul jannah. Kulo tasih kemutan wonten cirios Ustadz Kumarudin. Ustadz Kumarudin niku pensiunan Rumah Sakit Islam Jakarta. Piyambake bagian rohaniawan Bapak Ibu. Jadi ten kamar-kamar niku mangke nek enten tiyang kok meh sedo niku ngebel kalih Pak Ustadz Kumarudin. Survei membuktikan tiang sewu sing saged maos kalimah la ilaha illallah namung pitung dosa.
Jadi anggon Nobel kering, assalamualaikum Ustad, Ustad, kamar 56, cekik, cekik, langsung maring. Lah terus ditalkin, lalu, Allah, wong sewu sing iso kok mung 70 Bapak Ibu. Lah niku jebul dihubungi keluargane kalih Pak Ustad Komarudin, lah iki Mbah Kakung kok iso maca la ilaha illallah lancar banget Mbah Putri. Sing dilampahi Mbah Kakung nopo sak derenge sedo, jebule Bapak Ibu setunggal. Ngreksa salat. Ha niki untuk mengucapkan kalimat la ilaha illallah miftahul jannah pertama salat dipun reksa. Dadi salat direksa niku wekdalipun. Amit sewu pakaian bersih. Badan bersih. Tempat bersih. Nek saged ora mung telu niku pikiran, ati nyuwiji maring Gusti. Orang Allahu Akbar iki kok aku bareke arep resepsi wedakku kae mau nindi aku lali mosok nggih salat Allahu Akbar kelingan wedak ha iki pikiran ati nyuwiji marang Gusti Allah nomor setunggal niku pengkalih Bapak Ibu rutin membaca Quran badhe salat amit sewu. Nah kula wingi tak kejar Bapak Ibu. Ramadan kaya apa iso maca Quran? Pak banter-banter kayak keterak kur. Jebule kula niku wis kathah kegiatan, mboten saged ndarus. Tak banter kayak iki nggih entuk sekawan glondong kalih sekawan jus. Kula catet tak kejar. Muga-muga iki iso khatam telung dinten wi khatam sak glondong telung dinten. Iki kena gawe sejarah ya Allah. Mula sok ben meneh kapan-kapan ya Allah menangi Ramadan, insya Allah bakal kula koyak malih ngoten. Terus termasuk ibadah sing utama maca Quran niku ten Ramadan ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setunggal salat direksa ping kalih niki maos Quran sak badanipun salat jemaah jajal mangke jenengan nek tase kagungan putra ibu-ibu putrane dipangku tapi sak niki wis putra wis gedhi-gedhi sampean ora ditunuti putu bar jamaah Quran dipangku ngeten sila ten dalem ngeten Bismillahirrahmanirrahim. Wassamai wa tariq wa ma adraka ma tariqun najmu saqib. Al ayah sadaqallahul adzim. Iki sok ben digampangake pecate nyawa, gampang maca kalimah la ilaha il. Sing ping 3 istiqomah nek sedekah ibu-ibu. Mangke urutke 5 niki jenengan. Setunggal nggih menika salat direksa ping kalih. Maos Quran ba'da jamaah. Sing kaping 3 istiqomah sedekah. Sedekah jenengan paling boten 20.000 gangsal ewu. Pak lho sakniki ora ana wong nyuwun. Jenengan tiap tindak ten masjid amit 1000 kotak niku nyadong terus kotak. Plu. Sing kaping sekawan Bapak Ibu ora nate bapake niku wau sing sedo dahar barang sing batil. Ora gelem. Esuk-esuk jalan-jalan jebule ana sukun gedhi meniti tiba. Jejer suketan. Wah, warung keli iki kranjange kan bolong ngono iki jebule tiba Bapak Ibu. Iki nek sing ora iman kira-kira dipundhut napa dijomawon. Nek sing ora iman eman-eman tempong rada dimentengake ana jejer suket. Engko tak beleni engko aku bar bali tak jupuk. Nek awake dhewe kan kuwi sukune sapa? Rawani Bapak Ibu, rawani. Porang. Timbangane ngeres. Nggih napa nggih niku? Porang ngene tiyang. Umpama wonten tiyang, Bu, niki ngoten dene mboten ngertos mboten napa. Lah sing kaping gangsale Bapak Ibu, kalimah la ilaha illallah gampang diucapake, ternyata Mbah Sepuh Kakung niku ora nate medhot silaturahim. Kalih sinten mawon, apa meneh silaturahim ten gene Pak Yai. Bodho wingi niku kula kan krasake ya mumet Bapak Ibu. Mosok assalamualaikum Pak Yai, waalaikumsalam. Kula ngaturaken sedaya lepat kula Pak Yai. Kok ora ngaturke biskuit?
utawa saruh ngaturke kok luput kula ngaturaken lepat kula Pak Yai. Iki nek karo Pak Yai nek etung-etung wah iki wengi ngarep kurang ajar. Lah nek ijol-ijolan aku yang ngaturke luputku mbek sampean. Lah parmen kowe mbek Pak Yai dosa nek kendi. Masa kok ijolan no? Ijolan dosa to nek ngoten. Ujung kok salah ujung-ujung. Ya ujung-ujung ngeten jugeng riyadi Yai, lepat kula di ngapunten. Ngono wis penak oh ya. Luputé tak ngapura dina riyaya ya le. Iki dongani ra iki. Ha ngoten. Ujug kula asalamualaikum nggih, kula ngaturke lepat kula. Lho masuk payahe kok napa luput. Ha ujung-ujung kok salah. Oh kaya ngeten. Nggih, sholli ala Muhammad. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, dados sak badanipun Ramadan iki sampun mungkur nilar kula panjenengan sami wau kula aturake enten sing kedah dipun kula panjenengan sami gatosaken nomor setunggal jamaah ping kalih ngaos kula kemutan ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala hadis qudsi. Hadis qudsi niku Allah langsung dawuh dateng Kanjeng Nabi, mboten Quran tapi hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Innal 'abdi 'alayya 'ahdan in aqama sholata li waqtiha alla u'adzibahu wa an udkhilahul jannata bi ghairi hisab. Sak temene ingsun Allah kagungan janji dateng kawula ingsun. He kawulaku, nek sampean lakoni sholat tepat pada waktunya, janjine Allah Bapak Ibu, nek jenengan nglampahi sholat tepat waktunya, ingsun Allah ora bakal nyekso. Ingsun Allah bakal nglebokno ning swarga tanpa dihisab. Iki ampun lali janjine Gusti Allah, nek lali janjine remuk. Mulane ana lagu lali janjine. Dina minggu sing tak tunggu. Enten lagu ngeten nggih. Kowe ngajak ngono kae ning tawang mangu. Lah iki ana janji nek lali janjine Allah sing kula kandhakake remuk. Rusak bakale. Napa janjine salat kan nglampahi tepat waktu, insya Allah bakal di ngapura kalih Allah, ora bakal dilebokno nerakane Allah, bahkan dimasukkan ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Lah niki enten selawate Bapak Ibu sing terakhir. Shalatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin, ala yasin abibillah. Ayo sholat limang waktu. Ini kan perhatusakan niki siire. Lanang wadon ayo domi tuhu, kanggo sangu ning akhirat, muga-muga pikantuk syafaat. Salat cagake agama, ayo enggal padha lakonana. Limang wektu aja lali, eman uripmu yen ra gelem lakoni. Lali janjine sajake glagate, mangkelake apa sira ra rumangsa ning akhirat bakal entuk siksa. Sholatullah salamullah. Kok lali sholate no? Apa rak do rumangsa sok bening akhirat entuk siksa. Lah sedaya amet sewu Bapak Ibu. Kula panjenengan sami sak lebete Ramadan iki ibarate botol isine beda-beda. Kula kandhake loh ana sing rawuh niki ibarate botol aqua regane mung 5000, betul? Ana cilik tapi Fanta 10.000. Loh, padha-padha wadah.
ana rada gedhi. Sirup fresh 22.000. Ana rada meneh cilik malih, padha-padha wadah. Madu saras 40. Ewu. Lah sing paling larang madu Falis saking Turki. Mosok sak botol cilik regane 500 juta. 500 juta. Lah mulane Bapak Ibu sedaya maksute kula panjenengan sami larang lan boten regane ten ngarsane Allah tergantung amale dhewe. Pun paham nggih? Ramadan wingi kok kenteng mempeng, Masya Allah larang regane sampean. Alhamdulillah. Tapi kok amit sewu Ramadan wingi kok Allah sing penting Ramadan rampung. Lah cek esuk buka terus we Ibu. Ya enten esuk buka. Buka terus. Kang, ra poso Kang, ra. Sangar ra. Sing penting ku bodho bareng-bareng bodho. Ya ana Bapak Ibu. Lah aku nek kon poso ra kuat, ya kon pripun? Ya ora ra. Karepe dhewe dhewe mila Bapak Ibu rahimakumullah ingkang kawula mulyakaken iki jame kok pun jam 7 seprapat. Sampun Yai nggih. Oh ngoten. Nggih, dados monggo sing paling terakhir nggih kawula nderek ngajak nggih Bapak Ibu nggih, nderek ngajak tambah tahun tambah tu oh cara pari amit sewu soyok dingkluk soyok cepak kalih lemah. Lah muga-muga termasuk pantun ingkang sae. Sae isine nek sae isine tebasane larang, regane larang, ternarsane Gusti Allah. Mila badane Ramadan rampung, kula panjenengan sami niki dikelingi siji selawat, aja wegah. Aja wegah ngaji mangkat. Selawatan mangkat, jamaah mangkat, layat mangkat. Wau tak kandake apa meneh golek berkat. Sholli ala Muhammad. Aja sira padha wegah, kudu tabah sregep ngibadah kanggo sanguning alam barya. Mati urip bisa berkah, mati urip bisa berkah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Urip iku ibarate lunga dolan mampir ngombe Allah. Ora suwe tutuk mangsane bakal bali nyang pangerane Allah Allah. Ora suwe tutuk mangsane bakal bali nyang pangerane, bakal bali nyang pangerane. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin illah ala Yasin. Gone bali diterake tonggo-tonggo lan kerabate Allah. Kreto krendo tumpakane klambi putih penganggone. Kreto krendo tumpakane klambi putih penganggone, klambi putih penganggone. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin ala Yasin. Mujur ngalor iku sarene, bantal gelu iku ganjele. Tutup papan ono dure, turu dewe tanpa kancane. Tutup papan ono dure, turu dewe tanpa kancane. Turu dewe tanpa kancane. Salatullah salamullah ala rasulillah.
wassalamu'allah ala yasin habibillah. Ya Allah Gusti nyuwun ngapura sekadai dosa kawula. Allah mati urip pisah mulya entuk ridho mlebu suwarga. Mati urip pisah mulya entuk ridho mlebu suwarga. Entuk ridho mlebu suwarga. Salatullah salamullah Rasulillah salatullah ala yasin ala yasin. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, ingkang paling terakhir monggo dipun emot-emot niki harianipun Rasulullah. Setiap hari sing dilampahi Rasul jenengan gatosaken pitu Bapak Ibu, setunggal tahajud, ping kalih sholat duha, ping tiga kenteng jamaah, ten musola ten masjid monggo. Sing kaping sekawan dawa makan boten batal, angger ngentut wudu malih, pipis wudu malih. Sing kaping gangsal Bapak Ibu istiqomah anggene sedekah, ora ketan kalih ewu gangsal ewu. Sing kaping 6 maos istighfar badhe salat. Sing kaping 7 maos Al-Qur'an. Niki keseharianipun Rasulullah. Lah niki monggo mangke jenengan gatosaken. Kados pundi niki gesang niki kantun pinten taun ibu-ibu? Cara mejawu ibu-ibu sing rawuh kae kok dure mriki enten tulisane sampean kurang 5 tahun, sampean kurang setahun, kok weruh dhewe dicopot kudunge wuh kurang setahun temenan wis. Umbahi wis wegah, asa-asa wegah, umbah-umbah apa meneh wegah kabeh. Karepe arep ning dhuwur sajad dah maca-maca. Lah kurang setahun mati yo. Mila sedaya dirahasiakake kalih Allah Subhanahu wa taala Bapak Ibu, monggo golek sangu sak cukupe. Monggo sing weruh awake dhewe. Bismillah ngaji ditata atine, ora ana wong urip bakal ora mati, mati kabeh. Lah, kados pundi saged mulya sok benten ngarsane Gusti. Mila ingkang sami rawuh khususipun Pak Yai mriki muga-muga diparingi sehat panjang, diparingi tetep berjuang nuntun umat kersanipun ngibadai semangat pikantuk syafaat Nabi Muhammad donya akhirat pikantuk nikmat. Amin ya robbal. Bapak Ibu kados cekap semanten anggen kawula matur.